Ya nduk Ken coba kaya apa Ken? Coba cilikane mbiyen ya nembangi ya Kutut Manggung ngene iki kok ya. Coba sakmene iki kira-kira sik kelingan apa ora ya. Ya Ken. Ning plang Ongkak cenduk. Keringan. Nah, jan mbiyen ya kerep ya nduk sampean nyinden bareng karo ibumu Sukesi Rahayu mbiyen jaman mbiyen. Oh, nggih, Pak. Heeh, nalika isih cilik ya sampean. Nggih, ketingali. Nggih ta, Bu? Iya, Nduk, kerep jaman cilikamu mbiyen sik umbel-umbelen. Niku nderekne sinten? Bapak Yoyo, awakmu lemu, wetengmu blegendong ngono kae. Terus ngompol pipis ning anu sing resiki ya ibu, aku jek eling nang Nganjuk kae lho, Ken. Nang Dungombo ya. Ning Kedungombo. Oh, lali kowe menti. Masa nganti ngompol, Bu? Iya. Tak Jek omong, cilik kok. asline sing ngompol dudu kowe ning mbokmu kowe. Nah, ning lek sing umbel-umbelen asli awakmu aku kelingan. Piye nduk kabare ngono suwentrup ngono iki. Sae Pak, kelas piro kelas kalih SD suwentrup ngono iki. Akhire kowe nembang ora krasa ta meler-meler ngene iki terus kok tarik munggahne serut munggahne. Bar kuwi gandeng kowe anyel apa piye kok swebul akhire mak plembung ngono kuwi. Bapak sing bledone dor ngono kuwi. Lah kaya plembungan ayo nggih. Syukur sik kelingan karo wong tuwa. Yo. Terus nduk. No. Anggon Naik. ati Nggih. Dados nuwun sewu Pak Hariwur ingkang ngempul ingkang ngegong menika Mas Lukis niku nggih keluarga PSHT menika. Niki mboten nate kula umuk-umukaken nggih. Saniki ngenong niku ngulah-ngalih ngoten niku. Mergo yen ngempul dheke wangi ora iso tampil ora ketok apa-apa ngenong. Mulai ngenong ora disuting pindah ning gendine ngono kuwi. Ha iya. Luar biasa. Kuwi ya PSHT. Iya, ngono kuwi. Pencak binter. Mas Lukis iki temenanan kaya. So ae yen pas tanggal 31 kaya ngono kuwi dheweke ora nggo tayet. Ha iya. Mudheke bar jareke jero blas ra apa-apa. Nganti mak gluntang-gluntang. Ayo, nggih, nggih. Oper Bukesi, yuk coba iki sinden kondang era 90-an. Ayo. Zaman sidi-sidi Ki Anom Surata. Ayo. Lek niken kan era Ki Anom Cahyokuntadi. Aja sia-sia kaya ngono ki karo aku. Elingono mbiyen ketok apa saiki ketok apa. Jaman nom-nomanku mbiyen sepadha niken ngono ki aku ya kaya niken ngono kuwi ning endi kondang. Mbok eling ya nalika aku nyindeni Mbah Anom Surata mbok susul ning Ponorogo. Ayo. Ora gelem mulih ta? Ngono mbok ngelingi ra sia-sia karo aku ngono lho, Pak. Nek niku fakta niku Pak Bu Estu, kula susul. Ora ning Ponorogo tok, sing nganti rampung malah teng Tulungagung Bukesi. Sampeyan tak susul ning Tulungagung biasane bintang tamu kaya niken. Bar gara-gara lak mesti mandhap to. Ngerti kula nusul ngoten niku dhek nganti sak rampunge wayangan lungguh teng mriki. Gara-gara seorang Cahyokuntadi ini bintang tamu nganti tancep kayon nganti jam 4. Nggih. Lho, ngono ki lho. Mangke lek nganti niken nganti jam 4 isuk nganti rampung ora medun. Berarti karo panitiane rung dilunasi. Oh, kene tanggung jawab kok le. Ayo nggih. Monggo Bu, ayo.
Kempuluk. Kong. Kempuluk. Kong. Luk Jim. Ayo, lek panom kae mangun kae. Kempul ngono kae. Melih, Begesi, tanduk kaya biasane, yuk. Alah. Aja ngono to ngelingi sing ora-ora wae lho. Lek kutuk manggung biasane ya pindho to. Hur kecekung pindho to. Sampean kita ayo ping pindho senengane. Ki apa to kok do guyu ki? Kaya ngerti-ngerti ya wae. Ken. Ibumu omongane kaya ngono. Monggo bapak wis alim kaya ngono. Ibumu asosiasine ngendi kaya ngono. Hi. Nduk, mulane tak weling, Nduk. Dadi bojone dalang ki abot sanggane Niken. Tenan ya kaya ibu ngene iki lho. Ibu ki lek ya atine ora jembar, kesabarane iki gedhe tenan wis ngegiri sati dadi bojone dalang kuwi Ken. Lah ngoten Bapak wau sanjange anu mboten pengen dadi bojone bupati, bojone dalang ngoten ta Bu? Bapak wau anu. Lah iya, Padahal nggih mboten lho, kula nggih mboten sekalih dalang kowe. Alah kowe aja silako batinmu. Aku atimu iso tak waca kok kene. Wis to, nadyan kowe golek kaya apa, mbalike tetep dalang lho kowe iki. Wis to. Aku bedhekane wani kok. Totoan apa piye? Lah saniki sing kula kenali dalang nggih anu lho Pak, pun sepuh-sepuh ya Pak. Sing Loh. nom-nom ya langka lho Pak. Sing sepuh ini malah gampang keroki bubuk dheke malan. Enak ngono kuwi. Wis to nyandi paramu. Wis to mbok sapa aku ora ngerti ning ya tak titeni ae. Engko akhire lah dalang to. Lho ngono kuwi. Totoan piye? Len klusermu kae. Totoan karo trekku, Son. Ayo. Ayo. Apa? Ayo. Ayo, Bekasi. Ayo. Kamu lah Sayu? Ya. Kong. Kelas Cimat Bayu. Kong. Iya. Jane lho. Ya Ken, ngene iki. Tawa kan, ayo. Mengge. Lek mbokmu mesti embe. Pengalamane sing ngombe. Krupuke Pak. Oh krupuke, heeh. Udu krupuk peyek. Oh nggih. Tengahé ana irenge. Ayo. Awas yo karo aku. Sesuk tekan omah gak tak paringi lho sampean. Paringi lawang. Kari lawang ya Ken ya bener. Pinter ya nih, Ken, ya. Ngono kuwi. Ya Nduk. Mangga. Sik. Iki apa gelammu sing cilik kok ana hurufe C? Apa? C kuwi genah ngene nok. Ah niki Pak. Siki lho, siki lho. Lagi niku Pak. C alah cahya kun tadi to asine kuwi. Genah kuwi enek peyeke nok. Nang iki. Ya ampun. Ayo apa, Nduk? Ai nggih, Aikner. Hah? Aikner ya. Iya, itu apa nama merek, Pak? Kamu Akbar. Wong merek larang kok Akbar ae. kamu ketahuan pacaran lagi. Ndak. Nduk, ae ada dua kemungkinan. 2A. Ae ya Akbar ya Ardi. Sing bener ya Panggah Cahya Kuntatin. Kuwi Iya wis kenaman. cocok Nduk wis PN bapakmu ya penono Nduk tenan. Nggih to, Bu, nggih. Sok nggih bakal nggih ngoten niku, lek pun sepuh-sepuh bapak sing ngopeni ya panggah anak-anak. Nah, bener Nduk. Sapa sing sepuh? Jenengan to, Lah Pak? aku sok umur 70 tetep ngene iki kok rumangsamu piye? Ha, mbok totoan. Tetan piye len klusermu karo terku? Ayo. Ya. Ayo, aku tetep gagah ngene iki. Amin, Pak. Amin. Doaku ya tetep ngono, Pak. Sampai sok sampean umur 100 sih sampean tetep dalang, Pak. Aja lek kuwi kakean kuwi, kakean. Satu cakungku masa gandane Kang Sekar Gadong. Lawan kembang-kembang mbak aku terno nguyuh. Moh, 100 barang sing dalang. Ngruwat ra apa-apa. Balia. Sindene mungkin nggih panggah Mbak Tuti. Hah? Sindene nggih tetep Mbak Tuti. Ora, lek aku umur 100 sih aku ngobrol karo Birgita karo Weno. Piye kabare Suwargi Tuti kae piro pisan? Lah 100 lho ajakmu.
Kuwi arep ngopo, Jal? Lek mbahku kuwi karo siji to. Kuwi meh 100. Tenan meh. Lah nggih niku to Pak, diturun nggih amin. Heeh. Heeh. Wis kowe engko ya tak dongake kowe ya awet sehat, awet enom. Amin. Dadi umurmu nganti sak akeh-akehe wong sak donya ki. Kula sak cukupe mawon, Pak. Jareku anu wong sak donya entek wis urip dhewe lho kan. Ayo. Ya moh Pak, sing ngedusi sapa? Aku tak urip neh kok adusi kowe. Nakal. Yo, monggo. Mangga Hihi niki Pak. Ngono. Nggih. Hihi ngono. Ya monggo ora. Hihi tegese iki cengkoke. Mangga Nih. Mangga Kuwi pemambian lahire terus sak barakane niken obah tenan mesti. Luar biasa. Paling kita sudah HTS-an ya, Pak. HTS apa? Hubungan tanpa status. Iya bener. Sayangnya bapakmu lahirnya kemruputen akhirnya. Paling kita sudah bestian itu, Pak. Iya pasti kita kemana-mana berdua ya kan ya. Iya Pak. Angger aku halo niken mesti langsung kok niraiku. Ora nggih. Kualik. Ayo ya anu ya bentar ya. Terus ya kan, nggih. Midhangeteng. Danget gentos suasana oper Mbak Sundari ya, Mbak. Ya. Iya. Promitra. Ya, Pak. Promitraku. Ayo, nggih. Pramitra. Nani. Kang Mi. Nalya. Hop, ngeten Mbak Lia. Sugeng lenggahipun Bapak Bupati. Ya. Sugeng lenggahipun Bapak Bupati. Iya, wah Pak Bupati langsung astane mlebu ning sak. Njuko sapu tangan. Keringetan enggak ya? Nggih. Tarik, lanjutkan Mbak Lia. Yuk, legah ya? Nggih, monggo. Ya. Wangi. Semangat, yo. Enggane. Tua lolo. Akung. Putri. Aja kalah karo sing mirsani semangat kok sing ngrawit sing nyinden ya kudu semangat. Yuk, Kakung, yuk kabeh sinden. Ulangi. 1 2 3. Yuk.
Udan suarane kaya peyek. Ayo. Ayo sing ana irenge. Ayo. Jajal tak lempar ning penonton piyayi kene piyayi budaya. Sing yuk sinden kabeh, sing yuk kabeh penonton sak lapangan. Iya, nggih. Kersa nggih Pak Bu ya? Setuju? Sing kersa kula dongake tambah kathah rezekine. Yuk sinden yuk penonton. Cik Rolo. Iya. Masya Allah. Ben ora gosong diwalik. Sing yuk para penonton sak lapangan, sing yuk sindenipun. Siap nggih? Nggih. Cik Rolo. Wah, tepuk tangan untuk penonton semuanya luar biasa. Kiai budaya kaya ngene apike. Masyarakat Wates Ben Agung jos luar biasa nyeni. Ayo. Pak Lurah ya jos. Ayo. Mung Pak Mudine lek sing nyang dalang kaya nyang Lombok. Ayo. Kembali Mbak Niken Suwarti anu. Niken Salindri. Aja nesu ngono nesu ora. Dene Suwarti ki sapa to, Pak? Hah? Suwarti. Lho ku sindene Pak Bupati. Setiap hari jadi kok Bu Niken Suwarti ora enek udan deres. Oh, piye to? Nggih, ngono kuwi. Apik. Karo awakmu ya irip-iripan regane wisan saiki. Ayo. Nggih. Oh, daleme bener saradan kuwi. Jos ya. Nggih. Nana. Omben Gan niki ulang tahune Pak Lurah Alek. Kutute Pak Alek ngene ya. Oh, ngoten. Ya, coba nggih. Oh, hari ini ulang tahunnya Pak Alek. Agustus iki. Oh, itu harus kutut, Pak. Hah? Enggak ganti. manu Pak. Enggak ngono ya, Pak. Olah, kutut ki ya manuk, ora apa-apa. Oh iya, kan sama. Enggak apa-apa. Tapi alangkah baiknya kutut aja ya, Pak. Kowe iki ditutne mulah malih. Kutut apa manuk? Ya ndak penak ya manuk Pak Alek ngono pikir-pikir. Imajine manuk Pak Alek. Ayo. Lah kan aku bayangne to Pak, oh kutut iki padha karo manuk lek tapi lek dibasane manuke Pak Alek kan ya ndak penak to. Enggak sopan ya? Ndak sopan. Lek kutut luwih sopan. Iya, sopan. Sampeyan manuk kutut wis tau ngerti? Dereng. Urung tau. Ngertimu manuk apa? Niku, manuk sing biasane enten wong sing meninggal niku manuk gagak. Oh gagak. Ya, itu saya tahu. Iya. Manuk apa sing taat nggen agama? Gak tahu. Apa Pak? Manuk Sriti? Tuh, emprit kaji. Ayo. Anaknya siji. Apa Pak? Manuk gereja. Taat ning agama. Oh enten niku Pak. Anak, manuk apa sing betah ning banyu? Manuk apa sing betah ning banyu? Ngerti aku Pak. Wis nembang ngomongane manuk ngajari. Aku ngerti ya Pak. Apa? Manuke kodhok. Heh? Manuke kodhok. Lah kowe nek ngerti lek manuke senengane kumpul karo kodhok. Hah? Lah kan kodhok ini kan enten sing lanang enek sing wedok, Pak. Oh iya. Apik. Ya Pak. Gandengane manuk karo kodhok. Ayo. Manuk karo kodhok mangan peyek. Ayo. Ya kutute wae enak. Ya kutute. Kutute kodhok. Anu. Pak Lurah, Pak Alek ya. Kutute Pak Alek. Alah omben no.
masyarakate Pak Hariwur ora mungkin kompake kaya ngene. Ae jos temenanan nggih. Bu Kesi, ayo makani. Iya, Nduk, tak dudoi. Manuk apa mang sing betah ning banyu? Manuke wong golek wedi ya lho. Berarti Cah cilik malah diterangne. Berarti wong golek wedi niku mesti mbeta manuk. Iya ta, Bu? Ayo doyak wis. Jawab tanggung jawab. Lah nyapa Pak wong butuhe golek wedi kok malah nggawa peliharaan manuk. Lah mergo sing golek wedi senengane manuk. Mergo lek ditinggal ning omah dicolong maling. Dhek golek wedi tetep didelepne akhire ora ngono. Kocapo nduk bareng kuwi manuk didelep ning wedi-wedi to, nggen banyu to, bareng dientas dadi apa ngerti ora kowe? Napa Pak? Manuke dadi peyek ngerti. Masa lho Pak. Berarti peyek manuk. Peyek manuk. Ayo peyek manuk. Ayo. Nggih. Ya Bu Kesi yuk. Ayo coba. Nggih. Lah, ilang gitu. Iya. Oh, sing duwe manuk iki, rumoso duwe manuk iki omong wae. Ya Bu, mangan Bu. Pakan. Kon dhuwur, Mbak. Ayo. Mbak. Minir. Hatta Yuk. manuke dialange cendak. Oh, sik. Oh. Iki malah tekan ndi-ndi. Miken mau wis ape lho, kutute Pak Alek lha kok manuke dalange piye maksude cendak-cendak piye? Anane ya gur semene iki. Ayo. Kok ijalne apa piye? Ayo. Pancen manuk yang golek wedi ngono kuwi ya. Ayo. Ayo. Maksude apa? Ayo. Bu Kesi, maksudnya apa? Loh, sampean lak ingon-ingon manuk kae to ning ngarepan kae manuk drekuku apa manuk kae? Ya genah wis tak gecek. Ayo. Ayo, sing ndi neh manuk sing ndi? Kae lho, lare malah cendhek to, gara-garane mbok potong angger esuk mbok lus-lus terus mbok guntingi kan lare malah cendhek ngono lho. Ora iso aku ora tau ngelus-ngelus manuk. Sing ngelus-ngelus genah kowe no. Mboten teng griya kula gadah setunggal Bu Kutut niku saestu. Anggere lawange mengon ucul tekan ndi-ndi. Mboten kula goleki, ning let seminggu mesti mulih-melih ngoten niku. Ayo ngono. Sing apik iso ngelokke manuke dialange. Ya wis diganti. Manuke dialange cilik. Oh, Ata neh iki. piye to salah meneh. Ngene salah ngono Kudune salah. ra ngono kata-katane lho. Pripun? Manuke dalange berwibawa lho. Ngono. Kok enek manuk berwibawa. Ya wis ganti. Manuke dialange blenduk. Dintep tawon kok pas ana kae. Niki wae sing kan Mbak Tuti lho Pak Dalang. Aja manut tutik racun manut ora. Sekarang wis manut sapa? Wis. Engko aja diseding lek aku nembang. Lanjut. Aja diendek ya. Kayak aja ngono kuwi mesakne niken iki mikir lho cah iki domone apa, bingung dek iki. Ora ngerti to kan. Masalah ora ngono kuwi. Dilungkas dek ya paham. Kan wis bar sweet 17 anakku nikah wis bar 17 tahun ke atas ya, Nduk. Wis duwe KTP, dadi putri remaja dewasa saiki Cahayu. Awakmu ki rupane mencorong ayu. Ibaratke wowoane awakmu gedang, Nduk.
akeh codot-codot sing pengen ngowok-ngowok brongsonge gedang kuwi mau. Lagi codote lagi nyedek iki lho codote. Neng kula nggih anu lho Bu. Kaya blenduk bareng. Lah ya ora masuk akal ya kan manuk blenduk ora. Wik manuke kembung. Ayo. Masuk angin, Pak. Masuk angin. Masuk angin dipakane ora. Mula lek ngono dadi keroki. Ayo. Lah ya to, Nduk. Mulane awakmu lek sering kumpul karo Ibu Kesi ning kene iki, bapakmu seneng, kanca-kancane seneng ya An. Aku ya seneng lek awakmu sering kumpul wayangan karo bapak ngene iki. Ben entuk pengalaman sing luweh ngono lho, Nduk Cahayu. Pengalaman positif ya, Pak. Oh, negatif iki mau. Tapi kula tetep berpikir positif, Pak. Oh, apik ya. Jos lek ngono kuwi. Apik ya kudu. Negatifnya napa? Negatifnya Ora napa? positif. Ora nek pagelaran Pak Cahyo negatif. Lah nggih kan anu to, manuk niku to peliharaan itu to, Pak. Wis saiki ngomong liyane ya, Nduk, aja manuk ae. Ayo nggih. Bapak-bapak kabeh iki lho mesake, lho didekepi dhewe-dhewe akhire. Ayo. Ayo. Monggo Bu Manuk. Bu Kesi ayo coba ayo. Ibu. Kutute dialange sae. Ya. Hatta Putri. pakan Putri. Iki ben ditutup karo mustikane para waranggana. Mbak monggo Mbak Trihastuti Retnawati ya. Kaya Mbak Sunyahni Ngejawantah. Monggo Mbak Nyah-nyoh. Tik ngene iki awas golek Purwakanthi ra mulih awas kowe. Wangsalane ayo. Bismillah. Ayo. Kulo yakin bisa melebihi Niken. Wah. Saya percaya diri. Wah iya. Syukur to. Saya bawa pendukung niki lho. Niki lho Pak, Siapa? pendukung niki. Sing ndi? Angkat tangan Pak. Angkat tangan pendukung kula Pak. Wah. Oh. Bayarannya 300 lho Pak. Wah, iya engko kok ngawi to kuwi. Nggih. Wah iya nggih. Heeh. Ya Dik, buktekno Dik, coba kaya apa. Nggih. Mas Dar, Meremo bayangno ki condong raos sing nembang ki Bu Ngatirah. Lek melek ganti ngatirin ndak? Ayo. Ya Dik. Ayo. Nano. Wah nggih. Teja Tirta Teja Pas, Mas. wengi karya ruci sing warda ya Wibowo tenan. Ngene iki. Aduh. Jajal Mbak Lia sik iki ndelok karakter iki. Ayo. Aduh. Lae wong bagus. Hup, cara biji iki 80. Nah, iki. Terus selanjutnya Bu Kesi
Aduh. Ya. Aduh, lae wong bagus. Nah, 87. Nggih. Mbak Munasiroh. Ayo. Pak, kula klarifikasi sekedap nggih. Kula Dian sanes Wanda. Guru ngono klarifikasi, aku nang YouTube iku ndangku Eko Kuntadi ora masalah. Sangat gayang pagelaran Ki Eko Kuntadi. Wis ben ae nggih. Aduh, lae wong bagus. Tegas iki, karo sing lanang ya tegas ya iki, model ngene nggih. Terus ndek karep ra kena dipenging kok ta. Ayo tenan nggih. Wes saiki ayo wis ora iso. Ya Pir, coba kaya apa? Aduh. Aduh, lae wong bagus. Ape 90. Nah. Ayo nang. Aduh. Ayo nang. Aduh, lae wong bagus. Terlalu lugu isiane. Pancen cilik kok. Ayo. Ora ngerti manuk. Ayo. Ayo kan. Oke. Ayo apa? Coba. Aduh, jajal perawan iki kaya apa le aduh coba ayo. Iki kan ngene. Aduh, lae wong bagus. Bocah kaya ngene barengan aduh wong bagus suarane apik kaya ngene. Kan marai gemes kaya ngono. Iki sirah ya nyanyi. Ning omah sembah anak putu tutuki ngene karepmu piye? Padahal langsung jemenglung apa piye? Ora, senengane kok ora ngono kuwi. Remangsamu arep nesu apa piye? Nah, ra apa-apa nyaneh ya. Tutuk gur wayange tutuk ra gelem. Sinden tutuke gelem kok. Loh, Mbak Tutik urung lho, Mbak Tutik iki. Ah, iki genah iki. Ayo. Ayo, Edi. Aduh. Ayo, Bo. Ayo. Diatur abape diatur abape. Ayo. Aduh. Aduh. Jan marai gemes ora. Aduh. Ya ngangge nada to, Tik, ora aduhmu kok. Ini sudah sesuai dengan titikane Mas Dar lho. Titik. Watu piye titik ya ora. Ayo. Aduh Mas Dar. Ayo, aja keluar dari nada. Aduh. Iya. Pelan-pelan Mas Dar. Aduh. Terus ae lho. Ayo. Aduh. Aduh. Tik. Rene tak tutuk cempala sirahmu ora. Iki Tutuk wektune saya. nganti japat gur kowe udah aduh. Pak Yoyo tutuk saya, Pak Yoyo tutuk saya. Ndak haram mau. Ayo nggih. Ayo, ndang sing apik. Aduh. Ayo. Lae wong bagus. Nggih. Wah, gendere wayahe Grendo. Ayo. Ayo ngono kuwi lho, aku anyelku lek ngono kuwi. Aku mau diulang. Ayo. Aku mau diulang, enggak mau aku mau diulang. Hah? Dari aduh. Mau diulang. Kowe karepmu piye to? Rene tak senengamu. Ya tadi diulang dari aduh. Oh ya wis karepmu ngono. Ayo pisan kasbar ki wis lho bobok lho ya. Ayo iki. Aduh. Helai. Lae wong bagus. Gen bagus kaya bagus. Saya sebenarnya itu juga Nah, iya. Ayo. Entak ki, Tik. Ayo. Yen ta
Nyeneng tawang ana lindan. Lho kan, kowe nang kene entuk hiburan to? Ora anak dalang duwe sinden kaya ngono kuwi. Saya Pak. Saya Pak. Anu niki kula kecepet. Ayo kaya ngono. Bentar Pak kecepet. Ayo ngono. Ayo Dik. Yen tan warna setina kaya tahu. Oh, Pak Dalang, tutik kudu dihukum. Pak Dalang. Ayo sampun pun Pak. Kudu dihukum iki, kudu dihukum. Ser kowe arep tak pecat ning mesakne. Ampun Pak. Ampun Pak. Nggih, niki nganu Pak. Niki bener niki. Kula berjanji benar ini. Ini benar. Lillahi ta'ala ini benar satu kali lagi Mas. Biar aku nggak dipecat. Aku. Ayo. Yen tan warna setina kaya setahun. Aduh. Layak dalang-dalang ke delok itu tidur ora gelem. Pancen ya puarah. Maaf ya Pak ya. Ora apa-apa Dik, pancen ciri khasmu ngono kuwi kok, pancen dige ngono-ngono kuwi. Saya ampun insaf Pak ya ampun Pak kecepet. Ora apa-apa, lumayan nggih nyepaki wong mendem-mendem aja. Ah, sia-sia ora. Maaf Pak Yoyo, maaf. Ora apa-apa, ora masalah. Besok saya berwibawa. Oh iya. Besok. Bawa apa ya. Ya saiki. Entek ta iki? Entek. Wis ngempet ket mau wisane. Ayo. Ya Nduk, jumenengoh coba kaya apa niken Salindri dinteni piye. Ketoke piye? Sampeyan kumpul karo Madangkara ketoke ngguyu terus ket mau entuk Gitu, hiburan. Pak. Entuk hiburan awakmu. Nggih, Pak. Ora pengen ngejak Mbak Tutik neng Mayangkara ngono. Nggih pengen, Pak. Kok nggih apa arepe? Tiga ngopeni niku lho. Musisi-musisi. Musisi-musisi kula niku lho. Ayo ngono kuwi. Nek Ya, kene iki ora unik-unik kok gitu. duwe karakter dhewe-dhewe kene iki Madangkara iki. Mbak Lia klasik, Bu Kesi tegas, antep ngono kuwi. Terus Mbak Dian kuwi yen gending-gending Jawa Timuran jos. Mbak Birgita yen tembang-tembang ala sekarang. Mbak Winong yen jaranan ya apik. Mbak Tutik wah apa-apa apik rene sing guwak ayo. Ayo jos kabeh ngono kuwi. Ayo. Nggih. Ayang-ayang Bu. Pripun? Oke, ayang-ayang. Nggih. Ngantuk to jenengan doan? Ngono ora semangat. Ayang-ayang nggih. Kuwi lho kan. Enten sing anyar lho, Pak. Apa? Anu sawijining dina. Wah, iki aku. Kusuma Wijaya. Hah? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Oh, wis lek. Sawijining dina urung garap, Pak. Ayo. Ayo coba kaya apa? Ayo, Kusuma Wijaya ayo. Kusumaning ratri niku lho, Pak. Sampun Oh. kertas nama dereng. Ngerti. Iya, Kusumaning ati. Kuwi to. Sanes. Sing ndi to, Nduk? Kusumaning ratri mungkin jenengan anu mau. Oh iya, kanca-kanca aman ta pisan iki? Aman ae coba kaya apa? Kusuma Wijaya. Ayo nggih. Apik kan nggih. Kasine tembang lawas to iki? Mboten. Anyar janan. Anyar, Pak. Gres niki, Pak. Kula nggih mboten janjian lho, Pak, kalih Madangkara. Madangkara. Oh iya. Kok iso Ini kompak sebabe spontan. apa? Kok iso kompak sebabe apa? Dari hati ke hati, Pak. Wah. Wis ngono kuwi ya. Pinter mbombong karo wong tuwa. Wong tuwa-tuwa dibombong karo niken. Ayang-ayang, yo. Anyang-anyang. Nong kancani. Ayo. Mbak Dian kancani. Ayo. Mbak Tutik kancani. Kancane turu, Mbak. Nggih. Kancani turu. Mbak Winong di kanannya Mbak Niken, terus Mbak Dian di kanannya Mbak Niken, terus Mbak Tutik nanti dicedak diesel ya. Iki tenan Pak Yoyo. Ora. Oh. Mutung ora nggih. Aku mulih lho. Aja. Jane ora kat mau nyapa.
Kene rapi. Kowe dadi petuk aku ora seneng. Padahal cium tangan lho. Lah kok aku mbok kon mulih ndek mau-mau niki nyapo. Aku seneng nyapo yo An. Wes, sucek yo. Mulih ora ki, aku mbok kon mulih gak? Sangoni. Yo kualik no. Lah kok iso? Kudune sampean sing nyangoni aku. Aku jalukne sangu Pak Lurah to. Tak utangne ya. Iya. Iya. Ayo ayang-ayang diaturake kalian nyuwun pangapunten dumateng Pak Amin. Nyuwun ngapunten ingkang agung pamundhutipun mboten saged kula aturaken. Ya. Insyaallah mangke sanes wekdal. Ya. Monggo, yo sing lagi tren juga ini ayang-ayang. Tuh, tiwa-tiwa. Yuk. Terima kasih. Dan makasih Nduk, istirahat. Nggih. Terima kasih atas dukungannya Mbak Niken Salindri. Semoga di perjalanan pulang diberi kelancaran, selamat ngantos dalem. Salam hormat kagem Pak Bopo Soleh, kalian Ibu. Ketemu lagi dengan Madangkara tanggal 12 insyaallah. Ya, mbacane bapake jagongan karo nemen-nemen sapa? Endi kae? Sapa ajelok kae.